Thank you.
hubung asmara kuwi kadang-kadang kuwi dadi kenangane seseorang. Nggih. Pernah singgah di gubuk. Kisah percintaan terjalin dimulai dari gubuk. Akhirnya gubuk kuwi jenenge gubuk asmara. Mangga Mas Tapi. Le wong versi jaranan. Cok kanca ngesti irama dadoske. Wasui. Oh. Singapura. Mengke TF mawon nggih, Bu. Tanpa supaya dunia iki sudah canggih. Ayo canggih saiki yo yo. Lek dititipne Pak Kayon malah rata konggen. Nggih to Pak Kirun. Nggih. Iso mandeg. Ora bahaya. Ora bahaya. Mandeg jekrek ora nek pitunge. Bedone. Bedone itune yo. Ayo. Sabtu Pak. Yeah.
sing jenenge Tresno kuwi saestu lho. Paribasane pati iki direwangi. Bu ayo. Oh. Lah kok lek ditinggal mati bojone rabi meh. Ayo patung ngamu. Ayo bener ya, Pak ya. Bener. Iki cita-citane para yoga iki niki yo ora tertib. Piye to iki kok ngono iki lek marai aku? Ora tertib kok. Ayo. Dadoske. Satu pati tori. Gambui gaya apa mau renek mas? Kacung panas gini kan ada dindingnya loh kacung. Halo. Wah iya. Mati mas tak weh apa orang? Weh. Aku arem dati lah. Aku arem dati. Kau yah mene. Kacung lah aku wes cinceng ini arep melu gak sih tuh. Padahal lu arep aja kayak di tengah gitu mau. Lah arep ya? Tak loncati.